men mantene kakung nggih. Kok ya awas men mantene kakung ning kene ning Putri Ayu. Sing putri kene ya awas men ning kono ning kakung sing ganteng sing bagus. Nek pancen judu menika keparengipun Gusti Allah. Judu maut rezeki, judu pati kabejan menika urusanipun Gusti Allah. Rahasia gaibipun Gusti Allah. Tigang pekawis menika nggih. Nuwun sewu nika janur ja nika tegesipun lahir, nur nika cahya. Janur nika tegese lahiring cahya. Lahiring cahya mula nganten biasane nek ditemok ning ngoten niku nuwun sewu nggih. Sing wedok malih rada ayu, sing wedok kaya ayu, sing lanang bagus. Saking nur niku cahya. Dadi ini cahyane ngekuwung, cahyane ayu ora bagus. Nggih. Ringin niku saking tembung sing keri perawan-perawan sing entuk jodoh, sing keri aja pengen nggih. Mesti entuk jodoh nggih. Urip kuwi pasti saged pikantuk jodoh. Menika sampun takdiripun Gusti Allah nggih. Lajeng andong nika saking tembung andong-andong. Donga nyuwun marang ingkang kuwaos mugi-mugi gesangipun temanten sekalian saged dipun jangkung kalian Allah Subhanahu wa taala wilujeng slamet sak menika ngantos benjang puputing yuswa dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah murah rezeki ingkang barokah panjang yuswa ingkang manfaat bejo mulya donya lan akhiratipun amin ya rabbal alamin. Menika badhe sekolah singkat kemawon wedalipun sampun meh jam 12. Nyuwun pasehan panjenengan para sederek mantu ingkang mawi uba rampe daringan kebak. Ingkang wujud kekep kalian pengaron utawa sak lumahing bumi sak urip ing langit dipun astani mantu menapa para sederek? Matur nuwun sanget kanthi paseksen panjenengan sedaya tegesipun sampun luar jejibahanipun Esanto kalian garwa utawa sak keluarga sedaya menika sampun nindakaken ayahane ngagesang tegesipun Mas Yanto sampun luar anggenipun dados piantun sepuh ingkang mengku karya menika nggih. Para rawuh mugi-mugi sak bibaripun mantu Kyas Mas Yanto sak keluarga saged pinaringan rahayu wilujeng slamet tentrem ayem nggih. Tentrem ayem wilujeng slamet donya lan akhiratipun sak menika ngantos dumuginipun paripunanipun damel. Kula kinten anggen kula matur percakapi semanten wonten kirang langkungipun lan kita atur kula wonten ngarsa panjenengan. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Billahi taufiq wal hidayah wa ridho walinana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo. Alhamdulillah. Mas Yanto menika bisangipun didumaken. Nah, minangka paseksen ibu setunggal. Nggih. Nggih menika wonten paseksen Ibu. Cara mono Pak Yanto mbayar seksi. Bayare ngagem pisang. Nah, penyanyi gedhi dawa tur bengkong. Iya, Pak Yanto yang ngerti nek penyanyi dhewe sing gedhi dawa tur ya bengkong. Nggih monggo. Pun jenengan kesane didum piyambak Pak Yanto. Pun jenengan paring ningaten kesanipun didum piyambak. Nah. Bu, pangapunten.
Menika kedah dipun dhahar teng mriki lho Bu. Nggih, harus dimakan di sini. Nggih, nggih. Nek pun panjenengan sampun tuwa, sampun kenyang, diasta kondur nggih saged kok monggo. Alah kadung tak oncek ya, Pak. Nggih, bila sampun kepareng purna kadang duh Mas Manggala. Mas Cucuk, Mbak Cucuk apa Mas? Ses. Monggo, bila sampun kepareng purna sang punang temanten ingkang adibusana. Mangke saged kakanthi miyos saking sasana busana panti mayang arum kadherekaken lenggah anggono raras madyanis yang sunati dampar pinajan. Nggih, menika sinambi lumampah mbok bilih samke purna nggih nyong adibusana. Najan boten wonten sasmita saged kakanthi miyos mekaten. Ya, monggo PMP. Yuk. Ayo Jeng. Mas Wes lali sliramu. ya Ndek semono yen dolan karo aku. iya Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. yo Mas mumpung saiki ketemu. asik coy. Aja ketan banget. Purna Sriat Mojo temanten ingkang adibusana ing cipta kepareng miyos saking tepas wangi panti mayang arum lenggah anggono raras madyanis yang sunati dampar pinajan. Hey yo hey iya Prasasat impi durung tutuk tangi. iya Rasa kangen wis bisa mari. asik coy. PMP Pendidikan moral Pancasila. ada audio. Asal Hey hey ho hey ho. Mas apa wis lali sliramu. Ndek Hey, ya. semono yen Walah. dolan karo aku. Lelelele. Pancen Hey, ah. wis suwe Hey, ah. ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Asik. Ya. Ketan tetembangan karo aku. Iya. Ada dia tonggo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Asik. Sepi rasane waktu pinojo dhewe. Lamun terus eling kancane.
Nggih, kepareng lenggahan nggono raras majanis yang sudah didampar pinacang tinggil pinaturata. Sang Nalindur Sarimbit garwa Pramaswari. Inggih, sawetawis monggo Dumas Manggala kapundhut foto rumiyin kapundhut gambaripun. Ya ampun, Cil. Kuwi klambimu sekedawan apa si tanganmu kendeken? Oh, ya ampun. Tak kerana tanganmu kok kayak ning kono ya. Ji monggo kapundhut foto rumiyin. Ji, monggo. Mbak Cucuk nderek foto nggih? Heeh. Pokoke actionmu sing apik. Ya ampun. Ya ayo difoto. Jangan ampuh tenan. Cah tak omongi, leh foto kancil kowe ngerti. Gak amor baturi ben ketok dhewe. Ben dikira pemimpin. Nah, tobatnya aku ra nggo mic lho ya. Ah, pilihan. Rodok maju rono, Dik. Rono. Heeh. Ini ben dienggo foto. Heeh, ya. Wes, pas. Heeh. Nggih, pripun Bapak? Ayo, iki anak-anakmu komplit ki. Nggih, dumase Manggala wonten sekawan nggih Bapak. Papat, dumase papat, manggala papat. Manggolane papat. Heeh. Nggih, nderek uluk salam rumiyin nggih Bapak nggih. Nggih, monggo. Iya Mas, deh. Ngerti nek bojone ning kene kok ya. Heeh. Nggih, sadereng ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dahar apa dereng, Pak? Pun. Lho kok mboten semangat ngoten to? Padahal jawab salam niku hukume wajib ta, Bapak? Wajib. Lah nggih kok. Ya pisan meneh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ta, Pak. Masa suwantene jalur semangat sedanten Lah, kok. mau suara cilik gak pate bodho muni. Lah nggih to. Lah iki mbok suaramu gede bodho nyauri. Lah kempitane kula culne, Pak niki wae. Nggih. Ya, Niki nderekne Mas Yayan. Mas Yayan. Ijil saking Ngawi. Saking Guyung. Guyung nggih. Guyung Ngawi. Riasane nggih sae nggih Bapak nggih. Alhamdulillah. Jan pokoke. Mantene lho kados perawan kula rumiyin Bapak. Masak ngono kuwi? Nggih. Iya. Saksuwene bojan kali tukang player niki malah remuk lho. Syukur. Heeh. Nggih, heeh. Ya, iki. Sing domase si rumangsa wedok maju, Nduk. Ya. Mbak Domas monggo. Ya. Si rumangsa wedok maju. Kene, kodok rene. Lho lah sijine ndi? Iki sing telu ke wedok apa lanang iki, Nduk? Rene maju, Ayo rene. nderek rono kabeh. Heeh. Heeh. Lho lah sijine ndi iki? Sijine kan ndi? Oh, sijine ngilang. Hah? Lah nyapa kok izin kok remangsa aku kok izin kok ya. Heeh, jenenge sapa? Jenenge sapa, Nduk? Sinta. Sekolah pas lulus? Ora lho, jane kok benakne jane kan ngapane ngono lho. Kok remangsa, lah makane kok aja pola iram ning kono dandan pola iram. Remangsamu kok piye-piye nek aku ki ya ora apa-apa kok ya kok. Padakne kok. Heeh. Heeh. Ya. Jenenge? Sekolah apa lulus, Nduk? Kelas pinten? 11. Berarti kelas telu SMA. 11 kelas apa? Kelas 2 SMA. Oh, Nggih 2 sepuntene SMA. Pak, kula niyun nggih S3 kok, Pak. Apa kuwi? SD, SMP, SMA. Oh, ngono ya. Wah, Nggih. jan ampuh tenan. Eneng apane tondo irungmu ki kok dulak-duleke? Sing ndi? Halo sayang. Heeh, gentenan sijine. Heeh. Ya Nduk, maju Nduk. Ora usah izin. Ora izin. Kok oyak-oyak ya Allah lah menik-menik. Ketoke kok wedi. Jenenge sapa, Nduk? Sapa? Kok singo pripun to, Pak? Asmane sapa, Nduk? Singo. Nama. Anak sing ndi omah? Sing penting angkut bayaran aman ah. Namanya? Wawa. Sekolah lulus, Dek? SD. SD. Oh. Terus SD. Gak apa-apa Nduk SD padha karo aku. Kok ngoten? SMA kok bangga.
Lho kok ngoten ta Pak tegese pripun? SMA pirang tahun? 9 tahun, Pak. SMA mesti 3 tahun. Nggih. SD piro? 6 tahun toh? Cek dhuwur aku karo kowe. Dhuwur SD. Nggih, Pak, kalah kula saestu. Heeh, gentenan sijine. Ya, satunya. Ya Allah, namanya siapa, Adik? Nagita. Nagita Willy. Talita. Talita asli sini? Dari mana? Dari mana? Mojokerto. Oh, Mojokerto. Oh, pandherek temanten iki midil saking tlatah pundi, Bapak? Dari Sidoarjo. Dari Sidoarjo. Mana suaranya Sidoarjo? Dari Wah, Sidoarjo jam kompak. berapa, Bu? 5:30. Alhamdulillah perjalanan. Aku ngerti rutene perjalanan yang ngerti kok. Kok ngeten pripun? Saka Tarik ngulon nek pabrik Ciwi terus bengkok ngiri. Kok ya apal men to, Pak? Apa lah ngaki wong CPI Plus kono lho sing gale kok iya. Ladal. Aku jane ya tanggane bubuke kuwi Oh, jane. ngoten. Nek kula riyen mboten teng daerah Etanan pun dangu, Pak. Nyopo? Teng Anjuk mriko, Ngopo? teng Guyangan. Oh malah. Sajake warungane kono. Anut sadian tempura niku lho, Pak. Kaliyan sadian napa niku kentuki niku lho, Pak. Oh, Kentucky kok. Tulisannya pripun, Pak? Oh iya bener kowe, pinter kowe ya. Heeh. Ya siji. Sijine. Namanya siapa, Dek? Bintang. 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 Tak kandhani, Pak. Bintang. Tiang setri sing kados ngeten iki gemati. Saestu. Iya. Lho prabotan wong untu mawon dikawat atau dadine gemati apa aman dari maling? Aman. Untuk keamanan. Untuk keamanan. Jen. Nah, sekolah lulus, Dek? Sekolah. Kelas berapa? 7 SMP. 7 SMP. 7 SMP. Nek 7 ki biasane kelas 7 ngono ae rasa Bukan SMP dulu. nek. Tak kandhani, Nduk. Dek mben ning daerah Sidoarjo to. Ngapusi Banti sesuk anyang-anyangan, Nduk. Batu. Mbon udah lulus? Udah. Udah bekerja? Sampun. Di mana? Siantar. Siantar. Pabrik. Ngenter kertas ta, Bu? Kula riyen nggih teng mriko nggih. Tukang isah-isah maksudnya, Pak. Heeh, kantos. Ayo. Niki ngagem busana hijab mboten dijogetne mawon nggih, Pak nggih. Ya kabeh ngene wae ben kepenak. Dijogetne mawon. Oh, nggih. Ben kepenak kabeh jogete bareng. Nggih, Rene. Heeh, wektune ya wis Rumangsa awan. lanang Rene. Yo lanang kabeh maju. Yo, Cil. Rene. Wah, Jan. Yuh. Wah, gayane syukur kowe. Wes. Piye, Piye, Cil? Le? Montemu. Hah? Montene mlebu ning irung jare. Jajal madhep rene, Le. Piye rasane, Le? Wangi. Wangi. Jajal nele, jajal nele. Nah. Ketoke kok ya ampun. Lho jaremu penak nek penak dibaleni no, Le. Loro. Ngono ki nek wani aja ning aku, Le. Karo Mbak penyanyi. Senajan ngene aset tok, Le. Ya iya. Karo nggone Mbak penyanyi apik nggon aku. Kok jenenge sapa, Le? Sak-sake. Bram. Tenan. Bram. Tenan. Yakin? Bram. Yakin? Bram sapa? Lengomu apa wait men? Apa? Lengomu apa wait? Lengopet ya mambengi turahan kok. Heeh, joget ya. Kowe sik kari dhewe, kowe kari dhewe bagiamu. Kowe iki ning kono ae, bagiamu kari dhewe. Kene meraku kene. Walah. Ya ngalah. Bocah kok sak medan. Bocah kok manise kaya ngene ya ampun. Namanya siapa, Mas? Johan, Johan asli mana? Magetan. Oh, Magetan. Ternyata di Magetan juga ada namanya Johan. Ada. Sekolah, Le? Sekolah. Kelas berapa? Juh. Jam Lah. 8. 8. Berarti SMP kelas 2. Pinter pira, Le? Pinter. 1 tambah 1 piro, Le? 5.
Jan Wah, pinter. jan pinter. Jan Pak. pinter lho, Pak. Pol pinter. Lah jenenge sing akeh dadi 1 tambah 1 wae loro dadi 5. Heeh. Jan, sesuk melu aku ya, Le. Daud. Ki po dadi pegawai kantor mentambel Lah ya. wong kula ngriyen nggih, anu kok, Pak. Kerja kula teng TKW mriko. Heeh. Tukang karo wedi maksudnya. Iya, iya. Wes iku jogetnya bareng wae. Ya Allah lele. Namanya siapa, Mas? Parel. Parel. Parel dari mana? Sidoarjo bagian selatan. Sidoarjo bagian selatan. Bagian selatan ini berarti kidul ya, Pak ya? Betul. Sekolah lulus, Le? Kelas 9 SMP. 9 SMP. 9 SMP ki berarti 9 kelas SMP kok brengose teng jerabis kabeh kaya kelas ngene. 3. Heeh. Nyapa Le kok gocek ning ngisor Le? Siap gerak. Heeh. Sunat burung Le? Pun. Pun dereng, Bu. Sik Le, kowe ngewet burung Le. Sampun. Delok sik. Lho jare mboten pareng no, mboten pareng ngoten. Niki adike, Bu. Jan. Gantosan rene tenan sijine Le. Heeh. Nami sini. Gas satunya sini, Dek. Perkenalan. Iya sayangku sik toh, sabar. Namanya siapa, Mas? Aril. Aril. Nyapa goceki, Mas? Nah, siap gerak. Sekolah lulus, Mas? SMK. SMK jurusan? Mesin. Nah, kok ya cocok ya, Pak? Padha karo nggonku. Kok ngoten? Nggonku ya nek lulusan SMA ya lulusan mesin. Mesin apa Le? Mesin jahit jare. Anu to, Le. Kowe iki aja buka guyonanku ning kene mateni aku kaya remangsamu. Awake ya padha rene, Le. Heeh. Ya kabeh ki. Joget Rene, sapa jenenge Pak niku wau? Bram. Jenenge Bram. Rene Bram. Wah, ceruk Bram lagune malih. Rene. Ora sah petitin kene. Cepet. Ayo. Gayamu. Malah kok kapake. Yes. Rene. Ada pirono? Sik arep petita-petiti. Namanya siapa, Mbak? Bram. Namanya siapa, Mbak? Inci. Ince siapa? Inci Simlikidi. Kok pantes iki ya, Pak, nggih? Joget ya. Lagune apa? Rock. Oh, reok. Lagu reoke sing pripun to, Pak? Ulah. Sik. Disembah. Malati wiramangsamu. Mustaka. Malati, heeh. Reokan? Ya. Bareng mawon nggih, Pak nggih. Ya. Ayo, Mas. Ya. Kancamu ndi? Kancamu ndi sing bocah joget? Yuk. Aja dur. Nah, awas.
Ya. Piye? Kowe kaya kaya. Genten ono kowe kono. Tung tung. Piye le? Nyapa? Rene tak tekoni rene piye? Iki tunggale, tunggalmu. Lancang. Iki wanita asli nek Oh, murep. asli kuwi. Wanita asli. Tak kira nek tunggalmu. Nek murep. Senti. Oh iya ya wakeh menawa boti ning kene iki. Senti. Iki Oh iya aku roh kuwi. iya Lek saiki. Ya kene aku wis jungkir rambut kae ya biangeten to. Yo iya. Ya wis ndang parkir rono sih. Engko tak parani rono ndang parkir. Lah aku roh datang ya. Oi, Dit, umumnya nganggo keris kan menceng, Dawi lurus bokong. Ayo. Yuk. Awas. Ayo. Yo. Ayo jadile tanganmu siap-siap. Nah. Oh. Wah, tepuk tangan. Wah. Ya, yuk. Cek Prabowo. Persiapan wes ngono tok. Weh. Gak sida, Mas. Gak sida kostumnya siji kok. Kowe ra sida, Mas. Gak sida kostumnya gak kaya mau. Nek kaya mau nu jungkir tenan aku tenan. Iya, heeh. Ayo lengkes leh panjer kok Yo! Awas. Iya. Hut. Iya. Oh, ha. Hit. Yuk. Lo. Oh. Iya.